No. Ah tarinya sih. Dalam Mas Arya. Ya wis. Kok ngono to? Ya wis aku ya mau arep nyeluk. Aku kuangan lho sampean. Kangen Kuangan. Jangan to. Aku rela guluku dipedhot, Mas. Gulusan bae, ini pedot. Dudu watu yen cilik arane pasir, watu kambang keliono ing pinggir. Bareng ketemu aku wis langsung naksir, kelisian kaya kelangan pikir. Opo arane geluku disigari diporot dadi pitu. Saben dina aku ora bisa turu, kangen riko ngomong ora kewetu. Masa ye? Kuangan lho Mas Arya. Abak tenang. Tenan. Ya wis nek, mahok. Ah tarinya sih. Mahok. Sikat Mas Arya. Areng-areng bakar kedang nganggo geni, sampai kering awakku iki mikiri. Kedang rojo sak pundhun dipangan codot, timbyang warung alu wong kuluson pedhot. Sawi diurut karo kelopo, ati iki istoni wong kanggo riko. Karo dosa kondon dipereteli, yen sing percaya pedang dodo iki. Oke. Bedang Mas. Upama tak bedang ning jero ya enek jenengku. Isine jenengmu kabeh iki Mas. Oke. Ah tarinya sih. Oke. Sikat Mas Arya. Adudu watu yen cilik arane pasir, watu kambang keliono ing pinggir. Bareng ketemu aku wis langsung naksir, kelisian kaya kelangan pikir.